Assalamualaikum Mbak Win, kabeh tuku. Iya rene Mbak. Kok ciere wis ngelompok nang kene. Iki mau lho Mbak sampean ngrasani pean. Lapo aku? Yo gak ngerti kabar, gak ngerti kabar. Sampean lah sini meneng-meneng ya, tapi meneng ae lho ya ojo kondo bojo sampean. Senengi bojone yuk Lastri. Solikin. Gak ngerti. Iya. Iya. Beritanya wis A1 hot, Mbak. Valid. Apa sih? Aku yang malah gak ngerti apa-apa. Sampean ngerti Solikin seneng nang sampean. Jarene apa? Blekoh sampean. Keboy. Kurang ajar. Mangkane kok aku iku senengane diteri panganan, tapi bentak takon iku jare teko yuk Lastri. Tapi sampean tampani. Ya tak tampani untuk kok Bu Lastri. Ya apa-apa sih ya, wong ki arep kei panganane. Tanda ya wis. Iya. Tapi kok beke dekne mikire Mbak Nur tunggal mene aku sinyal ngono kok dandangan. Aduh Mbak, terus berarti mari ngene lek dhewe ngei tak tolak ae aku mah. Aja ditolak. Kena dhewe. Gak apa-apa Mbak, sampean gak seneng ambek wong itu, tapi yo Panganane kene. Tapi gak usah mangan adek wong loro. Mau Mbak gilani aku lek dhewe terus ning aku kok mari ngono. Gak apa-apa wae dhewe sing mangan yo. Ada kan cerita ya. Heeh, Ya sampean aku sing keri aku. Keri.